yang punika kasengkuyung kalian campur salirikas kadesa musik. Mugi matur nuwun dumateng panjenenganipun para warga masyarakat Bendungan khususipun Karang Taruna. Kang sampun kawula sarencang nimbali putra Panji Sulung kados pundi gocekipun putra Panji Sulung. Wonten tigang perkawis ingkang menjadi larangan putra Panji Sulung saat perhom sampanggi setunggal panjenengan pados papan ingkang sae papan ingkang minunggan kalih jumeneng kemawon ampun ngantos kalian dodo. Kami putra Panji Sulung full abangan mobil panjenengan gadai atribut ingkang warni abrit kawula panjenengan suwun sikiraken rumiyin. Ingkang kaping 3 sloganipun putra Panji Sulung no miras lan no alkohol. Tiga perkawis kala wau monggo kita taati saha kita imut-imut supados lancar anggenipun kula lanjut sampe ningali putrane paguyuban seni jaran besar putra Panji Sulung. Didukung kalian pemain-pemain tim Rabas gedenya ya di bintang tamu sebagai grup Bang Rantai ya monggo kita tunggu boceripun mugi informasi jangkep wonten ing siang kalenggar punika badhe menghibur para warga masyarakat wonten ing Bendungan Kaliboto. Kita luput nyuwun matur nuwun dumateng para youtuber ingkang sampun paring liputan dimanapun tempat putra Panji Sulung perform. Disitulah kita ada partner Bulan Sami youtuber yang dimanapun Bulan Sami tampil selalu diliput, semoga menjadi rekan kerja dan juga menambah paseduluran dan menambah reputasi bagi youtuber dan channel Anda. Matur nuwun. Ayo domakat kabeh disiapke ora mbene aja nganti ana sing keri. Iya ayo padha mangkat budal kabeh para bolo para rewat putra Panji Sulung. Iya ayo mangkat aku melu lho Pak aja ditinggal. Iya wis ceket ayo ngaku borapene dicepakno. Ayo mangkat ning Bendungan kabeh le awas. Iya ayo mangkat budal kabeh para bolo rewat putra Panji Sulung. Sing saka lor saka kidul saka etan dawa ayo